singnya digoyang Sendi. Bersama pojokan menyok apa sing anyar ya mbok sing anyar tak kayak isek regenan kok nganyar nganyari ae to mbok sitok ae ngono lho ya iya nganyar nganyari terus akhirnya nih sayang apa lagunya apa maju dok sayang latihan latihan sampean mbok kowe iki lho kok iso sampean mbok ayo rene tak terno ngono sekali sekali ajar ngelatihne nggih iya nggih sakitnya tuh di sini di J nah oke okay. Iya sip bos iya bos bos muda mintanya sakitnya tuh di sini oke okay, pakai DJ oke okay, boleh saja langsung aja tancep bro iya mentahan iki mentahan iki mas nyanyi sik sak rombongan lo yo sak rombongan abang-abang lo yo kok iso nah, ya sak sak mbok sak morone sak mbae sak anake sak putune sisan kok yo. Ndak beruh aja. Oke. Okay. Yuk semoga. Tancep. Sakitnya tuh di sini. Oke. Batal lo ayo. Semoga Mas. Semoga Mas kayak batal-batal terus lah we. Ayo. Lah ngantene metu. Ngantene metu, Mbok. Heeh, nduh. Wah. Ndak awan ketek melu nyawer munggah ya, Mbok. Nek iki isin, Nduk. Ayo. Oke, okay, yuk semoga. Monggo Bang Ari. Oke, silakan Bang Ari. Monggo Mas. Ser, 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 ser. Ayo maju semuanya. Koyoh iki sing ndi? Menggurisek menggurisek wah kacau. Isin, Mbok. Ngompol ning kene malah ngisin-ngisin wong. Ayo. Sik, ser. Ayo, Dir. Ayo. Ho ya, ho ya. Ora butahi ngono lah, ayo ayo. Aduh. Sing penak, sing penak, ayo. Ser, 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 ser. Bokong-bokong. Goyang intik.
Bos muda mintanya Peron Kalimantan. Iya, oke. Okay. Peron Kalimantan jeroane. Iya, sayang. Sing nyanyi sing ndi iki biduane milih dhewe karo nomor pira? Ayo maju kabeh. Ngantene sing nyuwun, Mbok. Heeh, ngantene sing nyuwun, Mbak Nganten. Dalem. Mbak Gedel, Peron Kalimantan. Ayo boleh, sayang. Aku, Mbok. Mbak Gedel, jalukane iki lho. Iya, Dik. Oke. Iya nyidam jembleme karo sapa, sayang? Mbak Gedel neh ya. Liane ya, Mbok. Batur ya ben uman nyanyi. Ora apa-apa wis anduk rombong kowe lah ya ora apa-apa, Nduk. Dijamin memuaskan pokoknya. Lapo kok dijamin memuaskan? Ora lapo-lapo. Oke, yuk semoga Perawan Kalimantan, Mas. Iya. Iya, sayang. Apa? Heh? Heh? Iya, sayangku manisku, Dek Randy, duduk manis di situ sambil icik-icik sayang. Iya. Morena. Morena. Morena, di sini. Heeh, bar iki Morena ya. Iya, Mbok. Aja kuwatir. Bar Perawan Kalimantan terus Morena, aja kuwatir ya pokoknya. Ya, semoga Perawan Kalimantan yo. Nah, plek seret. Oke. Semoga. Yuk. Yuk. Ayo, Bro. Lanjut. Di desa
Lestari siji. Jemblem nggih, Bu nggih. Jemblem. Ngidam jemblem monggo, Mas. Bonus iki, Mbok. Ora, iku kok aja nomore nek karo bonuse. Layang kangen sitok kas ya. Terus wis ora sak. Sing bisa nyanyi iki, Mbok, jemblem. Jembleme sing durung ndi? Kompor urung kompor. Eka mang wis nyanyi urung. Kompor kompor kompor. Kompor wis nyanyi. Eka wis nyanyi. Mbak Tina, yo jembleme monggo. Heeh, iku lho Mas sing ayu-ayu ketokno. Au mboke wis tuwek kok amen mbok sotang-soting ae lho yo yo. Iso. Yo. Monggo. Jemblem. Jemblem. Yo. Pisane kok terus apleh-apleh. Kok larutan, Cung. Piye? Piye, Cung sayang, barik dhewe. Jaluk apa, Le? Jaluk apa? Iso. Reguduk ngono ya, ya. Ayo anggere mbok ambungi kelek ndara ya do minggir dhewe-dhewe aku. Yo. Jemblem. Nah, iki apa ngantene anggere jemblem teko ya ngene metu terus. Yo. Ijel dhuwit yo monggo. Jemblem. Ngene iku Cung, Pak Am saiki pisan wis kelenger, Cung. Ora kuat ngatasi mak blewo. Mama masih ngapain sih ngapain?
Ya wes jong tabah sembarang. Heeh. Pokoknya bonusnya iku mang ya. Oke, yuk. Semua langsung aja digoyang. Monggo dorong. Oke. Monggo dorong. Oke. Oke. Sing urung-urung iki lho ya tak turutane ya. Engko kasete diputer, oke. Langsung aja digoyang dulu Morena. Permintaan dari cah cilik-cilik. Morena, ayo Rene, siap-siap, siap nyawer-nyawer. Heeh. Yuk Rene, Rene. Sini sayang, yuk. Monggo. Monggo dorong. Ayo. Tarik, Bu. Siapa iki, Mbak, sing urung nyanyi? Kabeh. Kabeh urut. Orang nyanyi, ayo. Yeah. RHL. Wahyu Mangga. Boneng Wijaya. RHL Products. Goyang bareng. Yeah.
Alhamdulillah kok Tanjung Sari. Saake nduk. Wong tuwa nduk, aduh numpak montor lun-lun iku mau. Wis. Oke. TV bersama Cengketel. Oke. Oke. Ranti Gusti Putri. Magadara. Ade nyuwun pamit tanggal 1 Februari ning ndi? Koro. Ning Koro Pucak Wangi nomor 2. Ning gone Rembang Jeruk. Jeruk Rembang. Oke, nyuwun pangestu. Oke, yuk. Semoga langsung digoyang. Ada Tresno Waranggono. Mainkan bro, yuk bersama Gedel. Permintaan okay, dari Mbak Umbar sayang. Yuk. Mbak Umbar. Oke. Okay. Sawerane jelali ya, Mbak. Sip. Ojo kuatir. Yuk. Oke, okay, alias ojo kuatir. Yuk, semangga sayang. Oke, okay, digoyang kembali ya. Tak
Diaturi Stalining Asmoro ya dok ya, bonus sekali lagi monggo mas. Sing tiba. Oke, celukane mang kudune Mbak Ela sing nyanyi lho ya. Aku gak korupsi, aku takoki Papah Rama dhewe. Mama Rama. Papa sama Mama udah hadir dari Telogo Bungu. Semoga terhibur malam hari ini nggih. Iya. Semoga dapat mengobati rasa capeknya. Oke, Stalining Asmoro. Sunsete dikasih sok mbenek meneng dolo meneh. Oke. Ya. Juga ada layang tangan nanti. Mangke wonten dagelan mboten napa-napa nggih. Kersane tanek iki tak rombong ada Stalining Asmoro yo. Semangga. Dados. Semangga Gusti Putri. Ayo. Monggo dora butum. Iya. Goyang kembali yo. Buat mamaku ya. Semoga capeknya bisa terobati, Ma. Buat yang paling depan juga saya ucapin selamat malam. Wahyu Manggolo. Cepat bayi.
Eh makune kok kaya robot iku piye, Dil? Benar Dil? Ya benar, bagong kok. Dongko iku gak. Dongko. Dongko iku jenenge. Kaya ngenam gedhe kae kok dongko. Nek niki niki makune ndoro. Ngeten riyen lho. Lah ngeten riyen. Lah. Nah, beres. Malah kaya robot. Stop stop stop. Eh. Acara pernikahane iki, Dik. Besok wis. Resepsi nanti Dik. Lho kowe kok lagi teko ngene. Cucuk lampah kok lagi teko ngene. Cucuk lampah kepiye? Lho. Aku iki ra bendaramu. Ya. Temenggo laras miring. Kok mbok darani cucuk lampah? Sedar. Sedar kowe kono. Eh. Tumenggong laras miring garwane ndaramu putih sing anyar iya. Lah nek tak bacok lah kok dadi terus apa sing dadi? Aku kok kan dhewe neh Landra. Heh. Lho kok kowe dadi lah kok malah dadi temenggong barat. Eh aku iki lakone saiki. Mosok to, Dil? Iya, Mbok. Aku kok ora mbok kandhani kok. Aku dhewe ora ora. Lho ora ono. Dalange beto api lho. Ndak kok temenggong kok modele opo temane kaya. Dalange ora beto. Dalange ora beto trek. Rupane kaya niki awet lho ya. Awet ta. Upama tadi njalungo pirang-pirang taun ora bakal digowo. Ora bakal digowo ngopo? Ora ana wong wedhus ora ngambus ya, Nduk. Lah. Kene di awan mang pas wayah luhur ning musala kok darani padasan kok utenge kok didudul wong. Iki ora padasan ya, Ndra. Lha opo, Kang Mas? Blumbang. Kang Mas. Oh, diaceng. Oh, diaceng ceng ceng. Diaceng Kang Mas. Apa? Kang Mas patak rewak. Aja meneh patak rewak iki lakone. Lakone apa iki?